Bismillahirrahmanirrahim. Wasayati 'alan nasi zamanun qalilun fuqaha'uhu kasirun khutba'uhu qalilun mu'tuhu kasirun sa'iluhu al-ilmu fihi khairun minal amal. Niki tasih bab masalah keutamaan tiang menika kedah golek ngilmu supados saged selamat dunya afate dunya lan ugi selamat afate akhirat. Dados wong-wong sing boten gadah ngilmu, wong-wong sing boten gadahi ngilmu niku ibarate yo melek tapi mboten saged nyawang, duwe ati tapi mboten saged memahami ayat-ayat Al-Qur'an, duwe kuping tapi budheg. Maknane kapan wong adoh saka ilmu ibarate mayat berjalan. Mayat berjalan itu piye? Salah sijine contone wis diumumno ben bolak-balik mung diwaca tok ya, mung diwaca tok. Berarti dene iku duwe mripat tapi ora iso nyawang, duwe kuping ora iso ngrungu, duwe ati ora iso mula sing paling penting ing dalem nglakoni agama Islam menika dipun wanti-wanti dening Al-Qur'an, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Wis cethoke wong wajib ngaji. Mula kapan wong ora tau ngaji, maknane ya mayat hidup. Niku ngendikane Al-Qur'an. Mula to mriki dipun critakno nalika awakmu niku ketemu zaman mau iku akeh sing pidato, sithik sing ngaji, akeh sing njaluk-njaluk, sithik sing weweh. Maka pada zaman itu sing paling utama niku ngaji. Hadruan niku nggih ngibadah, nandur mbako niku nggih ngibadah. Lah iya. Tapi nalika awakmu ing dalam zaman saiki iki zaman tengok-tengok nang gone omah yo ibadah, wong ngadohi maksiat, nunggone anak bojo niku nggih ngibadah. Tapi nek sampean urip ing dalem zaman sing zaman mau sithik sing ngaji, akeh sing njaluk, sithik sing weweh, luweh apik nandur mbako apa luweh apik ngaji timbang ibadah. Nalika perang Uhud, wong nek nderek ngranting ilmu padha karo mayit nggih. Nalika perang Uhud, dados perang Uhud menika salah siji perang sing dianggep kalah yo iso, dianggep menang yo iso. Jadi perang Uhud niku iso dianggep kalah yo iso dianggep menang. Sak sampune perang Badar niku wong-wong munafik dikepung, apa wong munafik ngerasa kalah. Niku piyambake niku setiap wangsul di rumah, setiap omong-omongan ketemu kancane, tidak ada bahasan lain kejaba kapan awak dhewe gempur utawa mateni Kanjeng Nabi. Lah rupa-rupane rencanane wong munafik, wong musyrik niku wis di persani kalih paman Kanjeng Nabi sinten? Sayyidina Abbas. Sayyidina Abbas kondo ngaringi surat begini Kanjeng Nabi, isine bahwa wong musyrik itu merencanakan nyerang Madinah.
kira-kira nggawa 3.000 pasukan. Sing digawa termasuk wong wedok-wedok sing tujuane wong wedok mau apa ngawaki semangat kanggo sing perang. Pun barang surat niki wis diwehna karo Kanjeng Nabi dikon maca karo sahabate, mergo Kanjeng Nabi niku napa ummi mboten saged maca. Akhirnya Kanjeng Nabi jaluk pendapat dari sahabat. Niki piye? Awak dhewe iki ape diserang karo musyrik di tampani nonggone kota Mekah apa Madinah atau di luar Madinah. Kanjeng Nabi ngendika nek mungguhku alung dienteni nang jero. Awak dhewe iso santai-santai dene engko teko karek padha rupa-rupane para sahabat gak setuju, Mbah, ora cocok kaya Mbah. Ketoke nek nang nggone jero pengecut kaya ora gagah blas ya, ora gagah blas. Pokoke disongsong dipapak nang njaba Madinah. Ya iku tepatnya tengene gunung Uhud. Termasuk sing nguwatno niku Sayyidina Hamzah. Pokoke ngene matur ra iso. Pokoke dipapak nang njaba ben ketok gagah. Nek awak dhewe iku ngetokno nek gagah duwe kekuatan. Akhirnya Kanjeng Nabi mau tidak mau ikut para sahabat. Akhirnya Kanjeng Nabi mlebet teng griya persiapan. Barang mlebu teng ngene omah niku dinteni kok gak metu-metu. Kok suwe temen ora metu-metu Kanjeng Nabi. Akhirnya para sahabat iki mau ngerasa gelo. Awak dhewe ketemu mong kaya ya anu yo ndadekno Kanjeng Nabi ora patek pe, awak dhewe ku meksa Kanjeng Nabi nuruti apa jenenge dhewe usulane awake dhewe. Kete ora penak awake dhewe yo. Dadi hawa-hawa perang meh kalah iku kawitane wis ketokno alamate. Jadi makanya wong alamate wong nek meh kalah iku siji wong bakal bantah alamat kalah nalika wong bantah kiai. Maknane wong ora gelem ngaji. Moh nyedak kiai, moh nyedak apa jenenge nganggo usulane kiai. Iku rupa-rupane sahabat itu krasa. Barang dinteni suwi Kanjeng Nabi ujung metu wis nganggo baju perang. Yo klambi baju perang, medal. Sahabat sing ngrasa gak penak iki mau, sing ngongkok pokoke kudu perang nang nggone njo. Ngeten mon ya Rasulullah, kula tak derek jenengan mawon. Usul pokoke kula nderek usul jenengan. Artine tenggene perang tenggene Madinah. Napa jawabane Kanjeng Nabi? Ora, Nabi kadung nyekel pedang, kadung apa nganggo klambi perang, operasi do perang isine Nabi suwe budal. Pun akhirnya iki budal, sahabat budal sekitar nggawa wong 1000. Nggawa sahabat 1000. Di tengah perjalanan wong munafik sing dipimpin kali sinten? Sapa iku? Pak Yedak kuwi. Munafik Madinah sinten? Ube-ube ta sampe. Abdullah bin lagu ya bener Abdullah bin Ubay ya. Piyambake niku karena piyambake niku usul niku Kanjeng Nabi di Madinah sadene. Tapi usule ndekne iku di Madinah tidak karena mengikuti Kanjeng Nabi, neng krana pengen delik-delik wong munafik. Dene nang nggone tengah kota kan umpama gak perang ya pantes. Mergo nang jero omah. Jadi ini akhirnya piyambake balik nganggo wong 300 wong begal apa mulai tenggene Madinah. Pun lah Kanjeng Nabi niku saderenge perang niku wis entuk impen. Kanjeng Nabi nu ngipi beleh sapi apa unta apa sapi nggih beleh sapi. Terus pedang ini rompal. Jadi Kanjeng Nabi ku ngipine apa? Pedang ini apa? Rompal terus beleh sapi.
Kanjeng Nabi ku janjane wis rada krasa nek kira-kira perang iki bakal ngerompalno pedang. Jebule tenang Kanjeng Nabi napa niki? Sampai gigi serine napa? Pedang. Sampun sacampane ngoten akhire Kanjeng Nabi kali sahabat khusus sing memanah. Saniki disebut napa? Gunung apa? Gunung Pemanah. Wingi rono ya Mas Ron ya. Tenan ta foto barang ya. Kok nek kepengen memanah cinta pada seorang wanita iku munggah nang ngene gunung Pemanah. Itu jenenge mandi jare. Jarene. Kanjeng Nabi wis pesen, apapun yang terjadi, aku kalah tek menang, kowe aja sampai medun. Kowe medun nunggu perintahku. Siap ya Rasulullah. Oke. Akhirnya Kanjeng Nabi milih daerah Uhud. Daerah Uhud dipun pilih karena strategi ini pas. Jadi yang belakangan itu gunung, ngarepin apa musuh. Pun. Lah, babak pertama iku dina Setu. Dina Setu nggih, dina Setu perang Uhud. Dina Setu esuk perang teng kene Uhud. Pasukan musyrik iku wis kalah jenenge. Wis kocar kacir. Semangat semua kocar kacir. Biasa nek zaman semono wis kapan dene perang ana musuh sing dipateni, ora ana meneh mesti kejaba njupuk apa jarak. Di ana apa HP-ne jupuk, pedange dijupuk. Saya ngono. Akhirnya sing nang pusat pasukan sing nang pemanah niki wau, pemanah di atas niki. Ketok iki pasukan iki wis menang ketok Mbah. Ayo do medun ta piye? Ketuane kondo, aja Kanjeng Nabi pesen ngene, aja sampai medun apapun yang terjadi, aja medun. Medune nek diperintahno karo Kanjeng Nabi. Lah krana iki istiad dhewe, para sahabat istiad dhewe. Istiad mana ora kita wis menang oleh medun. Akhirnya sebagian besar pasukan pemanah niki medun tepaan kalih sinten niku Khalid ibnu Walid. Melihat celah kelemahan Khalid ibnu Walid niku ngecer-ngecer bondo jaran. Tambah semangat dong BR ini saya bilang medun ya kesuwen iki yo. Mergo apa? Medun lah iku yang ngibah. Yo. Wes akhirnya kesempatan ini digunakan oleh Khalid ibnu Walid. Kalah akhirnya singkat cerita pasukan Islam niku napa kalah kocar kacir sampai akhirnya mundur. Pun nggih. Lah barang mundur kata Kanjeng Nabi sak sapune para sahabat sekitar 70 sahabat sing kabudut sing syahid dikuburake. Kanjeng Nabi wangsul teng kene Madinah. Ini berarti napa malam apa? Malam Ahad. Jadi Kanjeng Nabi itu berdarah-darah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kanjeng Nabi itu berdarah-darah. Sayyidina Ali, Abu Bakar kabeh masih berdarah-darah. Kanjeng Nabi ngutus, ayo saiki awak dhewe nggudak apa pasukan apa musyrik. Sing ndek mau perang budal, sing ora ojo. Kowe nek mantep karo aku budal, ora gelem mantep ya wis. Sing perang ndek mau, sing melok budal. Akhirnya malam akad budal nih. Akhirnya ketemu kalian ning mboten klentu, umum makbad mboten klentu nggih. Pokoke wonten mata-mata kondo. Jadi mata-mata niki napa ditakoki kalih Abu Sufyan. Piye kabare Madinah? Piyambake cerita, wah sampean saiki nek balik nang Madinah. Krana pasukan musyrikin iki mau dipimpin Abu Sufyan, mereka itu sih pengen kembali tenggene Madinah mergo Kanjeng Nabi dereng kapun. Ora awake kudu balik Madinah yo car ajar Madinah. Jadi sebagian itu semangat mulai, sebagian ngerasa menang, sebagian kudu balik ke Madinah malih. Akhirnya mendek dengan Sumur Roha. Sumur Roha niku nek
Tenggene Madinah sekitar pirang kilo ya? 8 mil atau 20 mil ngoten nggih. Niku sumber Rafa. Tenggene mriku piyambake nakoke wong sing ketemu Kanjeng Nabi mau. Piye kabare Madinah? Piyambake ndilalah niku medhen-medhen. Karo Gusti Allah dipun ngendikakno tenggene aku niku napa? Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil piye sadurunge, Mbah? Wa qala lahum nasu inna saqad jamu lakum fahsyum fazadum iman wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fanqalabu bi ni'matin minallah fadlan lam yamsashum su' wallahu dzul fadlil azim. Jadi akhirnya pertolongan Gusti Allah nung didokno lewat apa? Diweki weden-wedenan nang ngene Madinah. Atine kaum musyrik bahwa diceritani Kanjeng Nabi iki lagi iki aku roh nggawa pasukan geden-gedenan cara mripate abangan kaya aku gak tau roh Kanjeng Nabi kaya ngono kuwi pasukane kowe kek balik Madinah yekti bakal mati total dilalah diweki apa ngono. Jadi akhirnya musyrikin iki mbut balik ora sida krana dikandani karo apa jenenge karo mau wong bahwa Kanjeng Nabi nggawa pasukan malam minggu nggawa pasukan maneh ape nggudak kaum musyrik. Akhirnya kaum musyrikin kotar katen balik tengene Mekah. Pun. Dadi nek ngono perang Uhud iki ora iso mo arani kalah, ya ora iso mo arani men padha. Kawitane menang, terus kalah, terus menang. Menange mergo apa? Menang sing terakhir iku mergo melu karo Kanjeng. Sing pertama kalah mergo bantah karo Kanjeng. Kok ketikane Kanjeng Nabi ngene. Wong iku ora ngarah dianggap iman, wong iku ora ngarah dianggap Islam tenan. Selagi ndekne ora ndadekno nabi iku kaya hakim, ndadekno nabi kaya pemutus masalah. Kowe ora ngarah dianggap Islam tenan nek urung nganggep kiai itu menjadi apa? Jalan kelu menjadi ugemanem. Mergo iki nek gak mau ugemi, ora ana maneh mesti kocar perang Uhud kocar kacir. Mergo bantah karo Kanjeng Nabi, cetok. Bantah ndadekno napa Bu? Bubrah. Kula niku emot cerita biyen kiye-kiye cerita niku. Dadi ana wong nang nggone donyane niku ora tau nglakoni apik, barang tengene akhirat niku delalah dipun glundungno tengene neraka. Banyak tengene neraka niku biasane bahasane niku diglundungno. Mergo neraka niku biasane dhewe napa niki? Wa ja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda. Sadurunge apa? Sadurunge apa Mas Kiai? Mukmahun niku lho. Mukmahun niku piye sadurunge? Eleng ta wae lho ya. Lah, intine ngene. Dadi maknane wong biyen niku, maknane wong nyemplung neraka iku diglundungno mergo iso mlaku. Mergo iki gulune ditaleni sampai dengkul ngene lho. Oh, iki taleni ngene. Ya. Maknane wong nek cemplung neraka diglundungno disaduk karo malah nggih. Taleni. Sing mukmahun iku lho nang Yasin iku lho ya Yasin. Golek dhewe ya. Kalau cerita niku jadi ana wong ku tengene neraka. Karo Gusti Allah kok delalah ditakoki, diangkat ya Mbak, diangkat karo malaikat ditakoki. Piye keadaanmu? Walah rekoso kabeh, Mbah. Rekoso kabeh. Ya wis ana kendang balik nang ben awakmu ora tau nglakoni apik. Barang piyambake niku balik niku tengene neraka, ora nganggo babi budal ngono ae. Sami'na wa ta. Siap Gusti, saya kembali ke neraka. Enggak usah bantah. Jadi balik teng neraka piyambake niku banter-banteran, digancangan mergo apa? Nuruti perintahe Gusti Allah. Lah krana piyambake nuruti perintahe Allah iku karo Gusti Allah cung kowe ndang balik mlebu nang gone
swarga mergo barokahe ndekne apa nurut karo Gusti Allah. Maknane wong nurut selamat. Ana siji maneh wong dilebokno tanggane swarga ana kiye rada kemlete ngono ya amale akeh ya pokoke ya kiye rada kemlete. Niku takoki, kene neraka iki sebab apa, Com? Ya sebab amale kula Gusti kula anggere malam Kemis malam Jumat ora tau prei ngaji ya bangun. Mesti mblewat. Oh, kadang. Sedekahku gedhen Mbah iki. Gusti Allah wis kandha. Ora cuma itu sebab fadlku, ora sebab amal. Oh gak Mbah, kowe sebab amalku ora fadl. Akhirnya karo Gusti Allah kandha karo pangan. Saduk nang ngene neraka. Amale akeh, rego piyambake niku mbantah karo pangeran, ngrasa nek mlebu swarga iku krana amal iki mbantah karo Gusti Allah. Emplung teng ngene neraka akhire. Ya, niku maknane ya kaya ini mau perang Uhud. Jadi awakmu iku ora ngarah selamat uripmu selagi kitab selagi Al-Qur'an iku ora dadi panutan. Makne wong nek kepengin urip tenan sesline urip, ya wajib ngaji. Iqra bismi rabbikal ladzi. Jadi makne wong kapan ninggal ngaji, siap-siap mripate picet, kupinge budhek, atine apa jenenge ya budhek. Makne gak roh apa. Cek saiki bayangno kowe golek dhuwit kok atimu budhek, terus apa mripate picek, piye cara golek dhuwit? Gak iso. Dadi wayane sampeyan kepengin golek urip sing kepenak siji manut Kanjeng Nabi, maknane ngaji. Kalau ngecerita dengan wawan, wis ta wong kok medhot ngaji, iku maknane padha kadhe medhot nyawane dhewe. Ngaji mau pirang menit jenenge? Setengah jam, menit iki. 22 menit paling. Padahal wong ngaji ya ngaji sak menit iku luwih apik timbang wiridan. Ngaji sak menit luwih apik timbang wiridan ping 70.000. Bayang. Lah ngaji iki iso ndadekno atimu urip, mripatmu padhang, kupinge ya krungu. Bagaimana mungkin Anda bisa mendapatkan uang jika mripate niki belekan? Ora iso. Makane wong-wong sing sregep ngaji wis to salam uripe. Wong-wong sing sregep ngaji makane sregep apa ndadekno atine urip, mesti uripe luweh kepenak timbang sing ora ngaji. Titeni. Kula anu gadah kanca niku, ya ora mergawe ora kodak blas ora kodak. Nek nang gone mbluro niku masake ya sekap, ngopi ngono tok masake. Tenan iku. Nang mbluro ya pokoke mangkat ngaji. Wae ngaji mu berapa menit ngono ae. Sing suwe iku sekake karo lasan ra. Tenan. Lho gak ada kanca niku. Salah sijine niku Kak Pak Yai Kosim. Ketuane wong wangen gitu, Pak Yai tak. Lho ngono iku tak sawang. Lho kaya duwe PCX anyar dampot. Yo. Makne wong nek ngaji urip. Wong nek ninggal ngaji mati melek tapi gak roh yo. Iku nek wong ninggal mulai sampean wis. Tapi biasanya wong nek khususnya jamaah rote kene iki biasane lho ya biasane. Sing dipentingno gak ngajine. Nek urung mahal qiyam urung tak. Ayo Kak, siatos kiri. Jadi mana awakmu mana seminggu gak ngaji pisan, mati ya sah, mati. Rekoso kowe mbantah nabi rekoso. Saelek-eleke wong lho, ora ndamalah. Ibarat wong ora tau ngamal apik ning dunya.
nuruti perintah Allah sepisan gitu iso ndadekno barokah mlebu swarga. Awake dhewe mungkin nunggone salate ora tau apik, gak iso apik. Posone ora apik, amale ya ora patek apik. Ning awake dhewe wis duwe dan gedhe sang Gusti Allah. Rahmat sing gede ya apa? Sampeyan ku melu ngaji. Mergo zaman saiki zaman sing zaman sithik ngaji akeh sing pidato. Zaman sing kaya ngono ku apa sing paling afdol? Sampean melu ngaji senajan ora apa. Pun muga-muga berkah sedaya min Allahumma al-Fatihah.